Dek, gawe kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngliwet dhewe, jangano dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane iki nyapa. Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa. Salahku apa? Salahin dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan weruh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah weruh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono wewe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Mata.